pemirsa, sugeng kapanggihan kalih kula Tania Valenandita Putri saking SMA kalih Ungaran. Ing dinten menika, dina Rebu, tanggal sekawan bulan Januari tahun 2011 enten kedadean longsor teng Desa Lerep. Sawise kedadian bencana alam tanah longsor ing dina Rebu sekawan Januari 2011 sore nuli, setitikake ana 6 kepala keluarga warga Desa Lerep sing rekoso ketunan material sing ora setitik. Sanajan ora ana korban jiwa jero musibah kasebut, kerugian ditaksir duwe aji 20 yuta luwih. Para korban saiki ngarep-ngarep ben cepet ana panangan infrastruktur panggon pangwawa lemah ning bantaran Kali Cisruwa sing mbludak. Timbunan longsoran lemah sedawa 10 meter gawe jalur saka arah Desa Lerep ditutup total. Akibat lemah longsor sing nutupi dalan ning Desa Lerep nganti bengi iki isih durung bisa dilewati kendaraan. Panugas gabungan lan warga-warga lagi ngupati ngevakuasi lemah longsoran lan bebatuan sing nutupi dalan kasebut. Longsor pisan ora pati gede lan wis sempet diresikno warga. Nanging ora suwe kedadian longsor susulan sing luwih gede. Delalah ning walik tebing sing longsor kuwi ana saluran banyu. Tunggangan kasebut wis nglakokake upaya pangresikan longsoran lan terus dilakokake. Masyarakat diimbau kanggo terus ningkatake kewaspadaan saka ancaman longsor. Udan bakal terus ningkat nganti puncake Januari 2022 neka. La Nina dipole mode negatif lan anggete saben banyon segara ning Indonesia marake curah udan akeh. Luwih gedhe saka normale sing bisa micu banjir lan longsor.